Halo iki lho, iki sakake lagi dolanan apa jenenge kitiran iki lho. Kitiran sing dijebretne munggah ae. Seneng sakake pelayan ae. Nah iki suasananya ya sini lumayan ramai teman-teman ya. Dembulne Kak, dembulne. Nah, kita Taman Surabaya Kenjeran teman-teman. Kurang dhuwur Kak. Pelayannya kesel. Kurang dhuwur Bu ngono ya. Dhuwur. Klekah. Ya. Apa? Iki gonaka iki. Oh. Lurano. Bagian ini sing bakulan ya akeh teman-teman ya. Dodolan apa enak iki? Dolan-dolan gua anak. Enak ya menggambar iki ya enak. Monggo bisa liburan, bisa wisata ke sini ya teman-teman ya, wisata di Surabaya Utara ya. Taman Surabaya Kenjeran. Jadi anakku ajak ini mesti seneng ya teman-teman. Napa nih mati lampune? Pedat nopo tut? Iki tak nak kene. Kene sak kene. Itu lampunya kan. Lampunya Kak. Dur. Tidur. Hehehe. Ini, Aja diguwak. Aja diguwak Kak. Grimes ya mulai ya. Grimes. Oke teman-teman, ya sampai sini dulu videoku ya teman-teman ya. Kita harap mulai gitu. Kira-kira ada apa jenis atau grimis. Kita harap hujan ya. Rada mendung ya. Oke terima kasih. Ya tonton video-video selanjutnya ya teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.